Maafkanku kali ini harus pergi, meninggalkan pondok yang aku sayangi. Banyu moto iki miling nguras hati, kelingan pondokku sing aku sayangi. Guru-guru doakan kami supaya kami jadi alumni yang terbaik, jadi alumni yang bisa ngasih contoh sama generasi berikutnya. Satenane ati iki loro ningali pondokku sing wis jadi rumah kloro. Jarene janjimu urip bareng nganti bongko, nyatane saiki kowe dijuko wong liya. Nyesek jejeng nang ati, nyakseni kita bisa lilo dadi alumni, ngarep tekanku dadi santri. Karepe ati tetep lakoni masih dadi alumni, tapi nek aku wedi mengko dicap alumni ra berbakti. Yen pancen ngono anane abote sing keroto iki kersane ingsun piye nang nyangga uga deweni. Maafkanku kali ini harus pergi, meninggalkan pondok yang aku sayangi. Banyu mata iki miling nguras hati, kelingan pondokku sing aku sayangi. Guru-guru doakan kami supaya kami jadi alumni yang berbakti, jadi alumni yang bisa ngasih contoh sama generasi berikutnya. Satenane ati iki loro ningali pondokku sing wis jadi rumah kloro. Jarene janjimu urip bareng ganti bongko, nyatane saiki kowe dijuko wong liya. Nyesek jejeng nang ati, nyakseni kita pisah lilo dadi alumni, ngarep tekanku dadi santri. Karepe ati tetep lakoni masih dadi alumni, tapi nek aku wedi mengko dicap alumni ra berbakti. Yen pancen ngono anane abote sing karoto iki kersane ingsun gawe nang nyangga uga deweni. Maafkanku kali ini harus pergi, meninggalkan pondok yang aku sayangi. Banyu moto iki miling nguras hati, kelingan pondokku sing aku sayangi. Maafkanku kali ini harus pergi, meninggalkan pondok yang aku sayangi. Banyu moto iki miling nguras hati, kelingan pondokku sing aku sayangi. Kelingan pondokku sing aku sayangi. Inilah persembahan dari kami. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Expected
generation. Allahu Akbar. Ihtifalan 2019. Harapan Al-Islah akan tercapai. Allahu Akbar.